Nger. Dawuh Kanjeng Ibu. Aja ngalih sik wong dikandani kon ngececer ning kono kok. Oh, iki mban ora manut bendoro iki. Sabar sareng Kanjeng Ibu. Ngene putraku Nger, ke mau ana ing peperangan to. Ke mau kok Mbah Lurah ki kok nyawer wae. Lah saiki nek metu sing mungkruk-mungkruk ngene ning ndi wonge? Lho Mbah Lurah pundi? Ayo Mbah Lurah seno. Mbah Lurah. Kadosipun Mbah Lurah nggih saged nyanyi lho Kanjeng Ibu. Lah nggih pundi? Mbah Saeno apa pundi? Lah iki bareng metu sing mungkruk-mungkruk ngene kok terus malah ndelik iki lho. Lah kok senengane karo sing gundul? Lah cobi ditimbali ngoten Kanjeng Ibu. Mbah Lurah Saeno. Masa lurahe balik? Ndi Mas Agung, golekno Mbah Saeno mendi? Endi wonge? Masa isa-isa? Pundi Mbah Saeno? Mbah Lurah, golekno Mas Agung. Ya, iki karo ngerantu Mbah Saeno, anu Mbah Lurah. Ibu. Iki ngersane Bapak Adipati Sutekno katuran tindak rene ngono. Duh, ngatur menika to Pak Dik. Monggo to. Menapa panjenengan Pak? Napa Mas Pri? Mas Supriyadi? Sareng-sareng nggih mboten napa-napa. Ngono Pak Dik. Kanjeng Patih. Napa di srepek? Disemprek nih. Ya. Disemprek nih Mas. Karo ngenteni Mbah Lurah Saeno. Tulu. Monggo. Monggo Kanjeng. Mudah-mudahan Prabu Tresno. Monggo Mbak Tekno. Genis ya Nggih. Batik derek ndedonga mugi-mugi adicara ing kalenggan dalu menika wonten berkahipun anggenipun sedekah bumi mahanana warga masyarakat Perjo Mulya sedaya pinaringan panjang yuswa sehat gampil anggenipun pados pangupa jiwa ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin, amin. Kula nyuwun kangening ati mawon Mas. Kangening ati. Ayo ati kok. Intas. Ayo dong. Soinju suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Duh wong ayu bebudanku Tapi susah mong kangen sliramu